menapa teng Quran iki sampun dipun nas nggih duwe ketetapan laqad khalaqnal insana fi kabad yaktine manungsa niku diciptakan fi kabadin dalam kangelan wong pinter ya panggah kangelan wong bodho ya panggah kangelan wong sugih ya panggah kangelan wong mlarat ya panggah kangelan niki manungsa Ranten niku kula panjenengan aja mbayangne kapan awak iki nang donya penake. Aja mbayane ngoten. Awak iki mbayane urip nang donya kanggo sangu ana ing akhirat. Krana penak kuwi manggone ora nang donya.